Jamurnya pati ya. Enggak bener angel. Angel ancang. Ini balungane ya, ini balungane ya. Gede ini. Jamurnya kilat. Lho iki lho, sebelah bledot sing jarene wis tau ono sing semaput barang. Level 5 e padha karo level 10 apa meneh iki level 20 tenan apa piye ya? Iki ngomong ae ora iki. Iki tipikal kuahe sih dia kental ya. Ketok banget ono telure terus dia isiane akeh dan warnane merah ya. Iyalah pedesnya ya. Apakah iki padha karo level omahe karo Tanbo iku sing ora kira-kira pedes ora? Sih gak sih nyeglak nih menurutku ya masih oke. Itu masih kecil bau kencur tapi cicipi ya. Oh nggak nyeglak tapi kenceng kencurnya. Aku seneng sekali ini enak. Menurutku ini sudah disesuaikan dengan lidah wong kene. Jadi tetap dia nani sebelah cuma dia nggak sih manis. Jadi masih ada hin-hin manisnya tapi ini sing pedes sing kencur banget. Apakah ya kalau tenanan ora ya langsung ini jamurnya kenceng tapi nggak sih ngaruh banget kencur kan. Ono telurnya bareng jadi ini tambah kayak bajunya betul ya balungannya gue itu meresep banget di bawah itu jadi sedep. Balungannya ya terus banget rasanya ya jan iki pedes dadi iki wis disiapno ombenan sing selengkap iki tak jajali kabeh ya es teh jumune